ujuk-ujuk bapak ngrambul nalika aku wis lungguh ing kursi pamor. Le wawancara mengko dhisik, tulung diparti kencur, Pak. Ibuku nyuwun tulung marang bapak. Kanthi telaten, ibuku ngresiki bathukku. Ora lali dileleki lenga zaitun supaya abuh sudung. Ora lali ibu motret kahanane bathukku. Sajake arep dinggo gawe status utawa dinggo pangeling-eling. Bathukku dipilisi kencur supaya enggal tempes abuhe. Ibu ngendika, yen aku krasa mumet banget bakal digawa ning klinik. Ora let suwe anggete kencur pateng tetep darasake ing bathukku kang sisih tengen. Srenut. Saka fotone ibu mau katon bathukku njendol gedene sak bal tenis. Genah wae rasane ora karuan. Piye le? Rada kepen apa durung? Pandang ibu. Sampun, Bu. Aku sumau lire. Iki mau janjane kepiye lala-lalae? Kok bathuk bisa mlentung sak bal tenis? Pandang ngene ibu sareh. Nanging